rasa-rasa nasionalisme, jiwa-jiwa patriotisme. Oh ngono. Iya. Nduk piye? Pagelaran bengi iki uga di live streaming. Oh ngono. Lumantar Astabrata Media channel YouTube. Iya. Mula sing ora bisa mirsani ana ing papan kene, ana ing Desa Sambi, ya. Bisa lumantar channel YouTube Astabrata Media. Oh ngono. Oh ngono ya. Wah, luar biasa. Ada sare awake dhewe sowaning pepunden-pepunden kene. Suguhane banyu mili, antusias, apresiasine hebat. Oh ngono. Lagi teko, wah jan suguhane soto. Ya. Mangan soto kok ya pas mati lampu. Waduh semangat lek mangan tak cuwakot iwake jebule laos, Nduk. Iya. Nah, mati lampu. Ora apa-apa, ya. Ya iki kanggo sing dianti-anti wis dadi bukti sing diantu-antu kudu lumaku. Saka keparenge Bapak Hendra, pepundene awake dhewe kang nyepeng dadi kepala desa kang mapan ana ning Desa Sambi. Iki bengi iki uga diregengake kanthi bintang tamu ya kuwi Dik Niken Salindri asli kutha Tahu Kediri kene. Oh ngono. Ditanjake ya Nduk, ngono. Disumbutke kudu diregengke kahanananing bengi iki. Iya. Monggo Dik Niken Salindri jumeneng ing pepanggungan. Disepoti monggo kersa. Ayo Mas Aryo. Ya. Monggo. Ya. Wa syukurillah. Dik Niken Salindri wilujeng dalu, Dik. Wilujeng dalu sugeng dalu Mas Akbar. Dapat bertemu kembali di tempat dan suasana yang menggembirakan pada malam hari ini. Iya. Ini desa mana, Mas? Desa Sambi. Desa Sambi, Pasar Sapi, Mas. Alhamdulillah Dek wingi ketemu saat niki, alhamdulillah ketemu lagi. Wah, sehat selalu Mas. Alhamdulillah sehat, Dik. Mboten kesel nggih? Oh, mboten. Kula iya, selalu kok statusnya kesel. Oh, mboten. Niku nak cuma status gue isen-isen. Iwas ora status. Oh, alah. Nggih, alhamdulillah niki acarane napa, Mas? Acarane tidak lain tidak bukan memperingati HUT Hari Ulang Tahun Republik Indonesia. Wah, nggih didongakne kagem sedaya masyarakat teng mriki. Kula ngaturaken matur suwun sampun mirsani teng mriki. Mugi-mugi sak bibare wayangan panjenengan sedaya dipun paringi sehat selamat wilujeng Pak Bu. Amin. Panjang umur. Amin. Terus rezekine kathah barokah. Mugi-mugi saged awet leh momong anak putune. Amin ya rabbal alamin. Wah niki sing mirsani Mas. Luar biasa. Luar biasa sangat teng sampai pojok mriko Mas. Nggih, ning nggih mboten teng mriki mawon sing mirsani wonten teng channel YouTube. YouTube sinten Mas? YouTube Astabrata nggih. Sampeyan mau arep mlebu kene nak yo kangelan to mestine penontonnya bludak. Nggih, bludak niku wau, badhe miyak kula wau. Ning mboten saged, ning akhirnya lewat belakang. Ora ketemu sapi to. Niku wau pun ngambu-ngambu sapi ngoten Mas. Ning kok yo ngambu tletonge. Iya, niki ngaturke panuwun dhisik karo Bapak Lurah, Pak Indro sing wis nimbali aku lawan Dik Niken. Sak rombongan. Sinten namine Pak? Pak Hendra. Pak Hendra. Tiange ingkang pundi Mas? Lho, masa dereng sumerep lah. Oh alah, nggih sing macak kados napa niku Janaka ketoprakan apa?
Jan kok ketoprakan. Oh nggih, sugeng Bapak, matur suwun Pak, sampun nimbali Mas Akbar sak rombongan. Sehat selalu nggih Pak nggih. Luar biasa. Kalih nyonyane Pak. Waduh. Nyonyane pundi? Hmm. Oh, sebelah nggih, mangke nyanyi nggih Pak nggih? Nyanyi. Nggih, siap. Iki pripun Mas Dalang? Ya jal anu dhisik nembango sing nganggo bawa dhisik nggo mengisi ana ing bengi iki ya sing mat-matan dhisik langgam-langgaman dhisik ora apa-apa. Nggih, saderenge bawa niki kula tanglet jenengan angsal. Lho takon babakan apa? Niki sing dianti-anti adik kula jenengan jak napa mboten? Adik sapa? Adik Victor. Yo tak jakno. Oh, nggih dijak nggih. Nggih, Cah setengah meter lho kok ya dijak barang iki dapuk apa. Lho iki dapuk sajen. Iya. Oh, pundi adike? Nah iki. Oh iya, ya Dik. Niki riyen niki nganu Victor niki asli saking Korea, Mas. Oh, Korea, South Korea. Korea. Selatan. Nggih, kulino ngebong boto. Terus akhirnya dhek melu kabong. Oh iya. Akhirnya malah koyo ngene iki. Jaluk dikancani to Ayo sampean. toh. Jaluk Ayo, dikancani. Dik. Wah kok yo Dik. Ayo jaluk spot. Jaluk spot barang. Jaluk spot bareng. Gundul Victor gundul Victor gundul. Victor gundul Victor gundul Victor gundul. Victor gundul. Wes le. Entek barang kok iya. Piye to? Jare kok Korea Selatan kok wujude kaya sak tengkelan daging ngono lho. Domongi setengah meter kok Kan sak meter mboten jangkep ta ning. Ngono kuwi kaya ngono kuwi jariane piye ya ngono kuwi. Heeh. Buwebetne. Oh niki mboten jarian iki lek jarene jarik lek pempes to. Kok pempes Bisa empes. Sampeyan ki mohon rene wis pempesan Pak Geng. wes gandok telu. Gandak telu. Telu le. Alah, Katane nek ora. kan ning gedebel. Nggih, wilujeng dalu Mas Akbar. Wilujeng dalu iki somaning Sing apik yo, sing apik ngono kuwi sing apik kok iso. Ya, kurang apik piye to? Aku wis manggake. Ngadeg, lek omong lek caturan ki ngadeg. Ben penonton ngerti. Ben penonton ki ngerti sampean ngono lho, Dik. Iki wis mentok yo. Iki rene rada munggah rene. Apa Alah nutupi sindene iki lho. Alah malah ndek kono nutupi Mas Dalang ki lho. Victor ya ampun. Naik. Ya ampun. Ngelek. Lah kok nesu to? Rene lho, Iya. Sini sayang. Oh iya. Rene. Ya sayang. Sedang, Acarane anu lho. Napa? HUTRI. Ngaturaken apa? HUTRI. Napa niki ngaturake napa? Lho. Lho. Lah mbok ular-ular Iki lho kok piye nyapa, iso rene iki ngaturake lho. napa? Ya Allah. Rene ya nggo nonton wayang Nonton wayange blangkonan. Ya ben diarani yo napa? Nonton wayang kok munggah Dongane panggung. apa ning warga Dongane Sapi? apa? Tonton di live streaming. Lah, apa menehi apa ngono lho. Menehi apa kene iki ra ada apa-apa menehi lho. Ya mesti salam apa Salam, perkenalan kelas berapa. Kuwi lho, heeh. Wis sekolah apa ora sak ngono-ngono kuwi. Heeh. Ya mene kok jek ngluyur ae iki yo ane. Apa ora digoleki mboke. Domongi. Lah aku nang keluarga ra dianggap kok, Mas. Lah ngopo aja sia-sia ngono. ngono. Ngaturke panuwun. Nggih, Mas. Nggih. Saderenge Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah, lambe kaya ngene lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah piye Sing to? biasa ae mek iki jek cilik. Aja kaya wong tuwek. Niki adik kula, Pak Bu. Asline niki tasik tuwek kula ning kok wajahe nganu niki. Cek tuwek iki lho. Kancane rai boros wae. Nggih. Kuwi apa yo jek sekolah ya? Tekonono to, tekonono sekolahe. Sekolah kelas berapa, Dek? Aku playgroup. Playgroup sakmono kancamu do mulih kabeh. Long kancaku mlebu tak jak jotosan kok. Tekoni tenan, Dik. Nggih. Jajal kuwi Dik niken kuwi lho. Tekonono tenan, Dik. Kuwi jane sekolah apa kuliah apa tekonono? Sampeyan ki lho sekolah apa wis kuliah Apa ora sekolah? apa ora sekolah apa anjane gak lulus apa anjane piye ngono lho. Ya sik tak jawab ae yo. Menteritil ae. Jenenge wong takon kok. Sampeyan iki lho jek sekolah apa kok
takoni kok mesti suwi ya, Ram. Ya, kula sih kuliah. Hah? Ajeng kuliah. Kuliah? Kuliah. Lho pantaranmu gak sakmene kok. Jurusan apa kuwi? Jurusan apa? Jurusan apa? Pedalangan, Mas. Beh, Juh! Dalang! Heeh. Cekeprek! Lekmu jejek bendes apa pi? Deh. Ya ora to, ya tetep go sikil. dalang sakmono kuwi kotake ora ya kotak jajan. Kotak jajan piye to, Mas? Ya kotak dalang kotak wayang lho kotak jajan. Jajal ki kok sampean sing dalang Mas Akbar bene. Nah, iso apa ora? Hah? So tenan apa ora? Kowe dalang ning kene diuji coba yen pancen kowe mendaftar ning kuliah pedalangan. Nggih. Ora ketang sak kemperangan dalang sabetan suluk iso apa ora? Oke. Wah. Oh. Modele kaya ngentengne ngono to. Wah, aku. Lah modele ngeprak iki lho piye carane? Sikilmu kaya jahe ngono. Kok jahe to? Kaya asem kok. Malah jelek. Jajal. Apa? Sak kemperangan ya, jajal. Ndang Dalang, jajal. oh. Heeh. Golek panganan samplokan angel ram. Ya, ya. Heeh, entang ngono. Heeh. Dalang heeh. Kamera tolong di zoom kamera soalnya agak kelihatan. Yo, iki mamane iki. Po yo enek. Suluk. Iki nggo iki. Adegan perangan po piye ora masalah. Heeh, kuwi karo buta iki, heeh. Ada kaca karo buta, dicepne butane, heeh. Yo. Alah. Oh, modele kita kerekosu ngono. Gak ada kacane, cepne, heeh. Wis hafal wayang murung jane. Model lek ngencepne kon dhuwur barang. Ayo, suluk saiki tak miki pisan. Mas mikir klalik, Mas. Oh, balik. Ayo suluk. Malah kok dadak jegok barang. Kok jegdehem kok. Jegdehem. Akhirnya jegok. Si grobol kang tumingal. Si grobolo kok si grobol itu. Kleru to. Si grobolo. Ya. Si grobol kang tumingal. Apik jane. Prang campya samya medali. Ler tate dwilet engko do. Dayu anggung manguncang nidi bencang yen sangat jimiten latinya ngedali wos Wah. buta. Kok jagani sabetan ben gitu dikei bantal ya? Ya. Tolong Mas bener. Mas, kleru Mas. ya Leru bisa ampun. leru. Niki mustaka. Leru. Nengko bantale kegeden bantal malah guling. Nggih. Lho lah. Sorry. Kayak dikai bantal kok malah kayak tumpeng. Tumpeng. Piye Mas tantangan? Tantang-tantangan no. Piye tantangan piye to? Ayo wani ora. Lah mbuh wani ora kok. Lho aku ki marahi kowe kok iso. Oh, Putone ayo gelut piye memundang apa. Iya. Ladalah boceng-boceng iblis sanat prek cacat. Ladalah. Iki ana pawongan gedhe kecile apa pawongan piye? Heeh, pawongan gagah gedhe suwur sapa iki? Alah. Tak ngene apa? Gak geduk. Gitu iya. Aku kekasing Gatotkaca. Gatotkaca. Iya, dasar para nyata. Ayo, gelut. Ayo. Tembunge jan po enak banget. Ayo. Kelakon tak ikit, kelakon dadi batang kowe. Wah, gelut iki.
lomba dalang cilik modelnya. Tangannya modelnya kayak kucing dolanan plastik gitu. Langsung kalah nih. Sesek. Cek. Wah. Terus wih, antem nih, terus. Remuk. Wes, Dek. Wow, gayane modele. Tepuk tangannya Pak Bu. Tepuk tangannya Pak Bu. Wah. Wah, jan kayak dalang bocah tenan lho. Dalang bocah dadi wingko sing delok ya meng bocah-bocah Bocah-bocah ngono kok. kae. Kok bahasamu ayo gelut ngono kae wis pahami Ben semua. ben simpel ben di mengerti. Modelnya kayak ucok bakal. Coba. Bakal piye? Hebat luar Iya, biasa. Mas, makasih. Jan bocah bagus Seram ya ampun, ya ampun alah. Tadi Dina, Tong. Ah, modelnya kayak jenglot. Jenglot. Ayo ki anu Pak Lurah nek kepala. Pak Lurah. Oh, nggih. Ben gayeng kok. Bapak Lurah aturan pinarak Monggo. wonten. Om Indro. Bapak Indro nggih, monggo. Sepate, Cok. Sepate, Cok. Mangga Palurah katuran minggat wonten ing panggung paring panglipur ing para miyarsa tindak mriki mangga suka-suka Palurah datang penontonnya pada suka dalang aper sa Indonesia sing paling ambyar. Disapa, Dik, disapa. Nggih, sugeng dalu Bapak Lurah. Dengan paring asma Bapak Hindro nggih? Nggih, watase enom sangat. Asih pitulas Asih 17, Pak. punjul. Oh, punjule. Neng alhamdulillah panjenengan iku tasik ketinggal enom, Pak. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Angger sing anu wong ayu kene iki aku wis malih. Lah, kula niku saestu kok. Sing marai semangat iku brengose niku lho, Pak. Nggih, saestu kados Tuan Ladusing. Wei. Ladu sing Lho, kartun gitu. pentingan nek film-film ngono lho. Nggih, Monggo Bapak. Bapak badhe ngaturaken Badhe sepatah ngaturaken dua apa? patah kata. Nggih, Nggih, kagem monggo. sedaya masyarakat mriki. Nggih. Matur suwun. Dumateng warga masyarakat Desa Sambi Nggih. yang telah memperingati HUT RI yang ke-77. Mudah-mudahan pada malam hari ini panjenengan semua terhibur dan alhamdulillah kita dari pemerintah Desa Sambi bisa memberikan hiburan, mendatangkan
Ki Dalang Akbar salah. Syah alam. Sahalam. Salahan iki Nggih. Karo anake dhewe lali. Nggih. Nggih. Alhamdulillah, mudah-mudahan ini nanti bisa menjadi hiburan yang menyenangkan. Amin. Amin. Sampun, Pak? Nggih. Nggih. Niki ngaturaken setunggal mbokos tunggal ngoten nggih Pak nggih. Nyanyi. Nembang Bapak nggih. Nyanyi kiambak napa duet? Mboten Ya. napa-napa. Enak duel. Oh, Yo kok duel. Kok iso duel iki lho. Lah nggih kok tinju kok. Lek duel kalih niki mawon Pak. monggo Ya kersa, ya jelas nggih. kalah. Rasa babak kok. Nggih, Kok Bapak. dipijeti ngoten aneh. Tak kandhani Mas Kulo. Nggih lho. Iki Mas. Oh. Oh nggih, kaya persis ya. Ya, persis. Lho, niki saestu Mas jenengan. Iya to. Bo. Mas temu Mas napa? Critakno Mas. Masku asli Mas Oh, Cer. asli Mas Cer. Nggih, lagune napa Pak? Lah lagune Panyuwunan ngono Pak. apa? Rondo Kempling. Oh, Yo. nggih, cocok. Oh, Mbak Lurah senengane rondo. Ngawur. Lagu. Lah rondo kempling lagu. Ya kan lagune. Oh, Lagune Cok. Oh, nggih nggih nggih. Mas Victor joget lho Mas. Oke. Nah. Joget kaya apa wong sawahan lho. Omongan sawah. Oh, Jawa. Yuk. Monggo dados. Langsung dangdut nggih. Lah iya no. Langsung dangdut wae. Sarengan kali Pak Lurah. Pak Lurah, monggo. Yuk. Lang apa anteng-anteng Sesek ke Mas Aryo. sesumalang ya ben raga dijamin kepling. Astaga. Oke. Juga. Asai. Kaya Pak Lurah. Ewer-ewer ambiar. Ayu Indah
ora wedi Asai. timbang nganggur kula gelem ngasani Keklarasan alias kebetulan Kancane kathah rada kabotan Sampun Alhamdulillah wah. kula Pripun, Pak? pripun kanca kades Oh. Selodono Oh, nggih, monggo. ngaten. Bapak Sinten, Pak? Kades. Bapak Pak Kades sinten, Pak? Pak Suyono Bapak Suyono, monggo katuran mriki. Kades pundi, Pak? Kades pundi, Pak? Selodono Selodono. Monggo, Pak. Monggo, Bapak. Monggo Pak Kades. Yo, yo. Asik. Wae tolap tuli opena oni. Unimemo renyohake pak lakatok tipung guling dua kali ngangate ngasuling Kumandang sorane. sorone Kepena unine. Unine mo ranyo akibat Renglatan kota Tipang sulit Jika kendangane. Sugeng Pak Kades. Sugeng dalu Bapak. Wajan. Nih. Wah, miki. Niki Bapak. Iya, iki. Wah, jenengan saking pundi wae, Pak? Kades pundi? Selodono. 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 Ya Allah. Wilujeng dalu, Pak. Wilujeng dalu Mas Luar Akbar. biasa. Matur nuwun sampun kepareng dipun berkahi mriki, rawuh mriki. Alhamdulillah. Remenane ringgit Purwo. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Barokah, barokah. Delukas tanggap Amin. Wah, amin. Wah, dalange kudu niki nggih, Pak nggih. Iki pun disekseni kalih Sekseni lho. Nggih. Nek perlu panjer sakniki mboten napa-napa. Ah, nggih. Alah kok bontakne dhewe kaya. Oh nggih, ampun supaya nanggap kula nggih, Pak nggih. Nah, Alhamdulillah. Oh nggih, mengke napa kula dhewe riyen, Pak? Wis. Kualik. Ora masih aja nanggap liyane sik ngono lho, tak DP ngono lho. Kok mungkin jenengan balekne. Nggih padha ae. Nggih, monggo Bapak. pripun, Pak? Monggo. Iya. Dalam ngaturaken sugeng dalu para miyarsa ringgit Purwo dalu menika hajatipun disasami bersama Pak Kades dan perangkat untuk memperingati hari ulang tahun kemerdekaan RI yang ke-77. Merdeka! Merdeka! Kaget aku. Pak ngoten niku sanjang riyin, Pak. Tak kira omongke dawuhe wit mau walus lho. Lah ya wali lah kok merdeka. Oh, tenan kaget aku. Semangat. Nggih, semangat, Pak, semangat. Pripun, Pak? Nggih. Menika kabare napa kula Mas teng mriki niku? Loh, monggo. Monggo. monggo kersa, Pak. Pilihane wonten nembang, wonten nyawer. Nek mboten nembang nggih nyawer. Engko joget. Rampine ya wis padang, Pak Sambi nyuwun ditemeni. Oh, sinten kalian sinten?
iso Karaoke. pinter nyanyi. Gak Mas Teh. Apa jenenge? Vokal ngono lho. Lah heeh ngono kuwi lho Mas. Ojo buka wadin dene. Kok geding aku. Aduh, aduh. Mas Teh karaoke teng griya ngoten to, Pak. Nggih, saking YouTube ngoten niku lho, Karo Pak. ibuke ku. Sih. Buke sapa karek? Wong buke iki yo. Gue lari-lari. Nggih, Pindah malih, Bapak. Sampun matur suwun Mas Dalan. Nggih. Sampun Nggih. Mboten malih. Mboten malih, Pak. Sampun matur suwun. Nggih. Kula nggih matur suwun, Pak. Nggih, matur nuwun, Pak. Nggih. Pak, Aku ya tak melok medun di sana. lho, niki mboten wonten melih perangkat sing badhe napa? Monggo menawi Bapak Ibu perangkat badhe. Monggo. Ah, Nyuwun lagu nika sing kepareng rawuh teng dalem nika kan kuwatrah nika. Nggih, wah. Luar biasa. Oh, nggih, Pak, matur suwun. Maaf, Bapak blangkone abang. Bang. Abang. Bang. Menandakan kalau diisi dompet itu ada abang-abang. Ya. Neng kok ya ndak ditinggali abang. Oh, ditinggali mic mau. Nggih, ampun. Matur suwun nggih, Pak. Pak, nggih. Wah. Es. Niki dereng bulurah, biasane lho ya, bulurah ki lek ketemu ambek cah cilik-cilik ngono kae nyangoni, biasane. Lek mbok lek mbek kowe. Lho kok iso kok aku ora iki. Soale sampean ki yo Lenggah toh? antara cilik Lenggah. karo Oh, gak nggih, cilik. lenggah. Wonten toh, Dik? Anu. Wonten. Wonten nggih, bulurah nggih. Oh, nggih. Kersa nyanyi, Ibu? Monggo Ibu kersa. Oh, mboten. Anu nyawer mawon. Maksudnya nyuwun lagu mawon. Nyuwun lagu. Napa? Nyuwun lagu napa, Bu? Hah? Joko Tingkir. Tingkir. Kan ndek inge pang Joko Tingkir. Kok ya metu ae lho. Lho ya. Sampean ki mau rene wis maem, Gong. Eh? Wis maem. Lo sudah ada panitia. Biasane njaluk didulang. Wes. Tak dulang ya. Mau lah pas Mau ya, Mak. pas anu toh, Dik. Heeh. Pas apa niku maem nak sore nak mati lampu. Aku Terus? wedi iki dikira tuyul. Bengi-bengi kok turut tak lo. Lah, Iya kan maem mati ya. lampu, ya. Wayahe maem mek. Lah iki lho maem ki lho disuruh Maem maem ya. lho. Adik kecil makan yuk. Nah, kita iki Ayo jenenge sayang. perhatian. Alah. Dang. Ayo Tik maem Ti. Iya Ti. Alah alah. Titi ayo jo akeh-akeh. Ah, didulang. Iya. Ngoten niku lek mboten didulang ki biasane ki. Biasane Iki moto. Oh, mata karo ya. Iya. Wah, ngabangkel dong yo. Wes. Wi lambe apa jumbleng jane. Ayo dihabisne ndak parang ngono tak slentik. Lentek, wi rezeki lho mangan nolak rezeki. Aja muta. Dihabisne. Mimik ya. Mimik Tik, mimik nak, mimik Tik. Ah, Wah, wis syarat anu yo. dibimiki, Mimik dibimiki. Tik. Mana mimik kuwi emoh aku nek. Mimik apa? Mami cucu. Cucune sapa? Ah. Cucune buwe. Dalwarso. Kamu ngono kok lho. Ya, Mimik nak, mimik Tik, mimik nak. Ya oh, mimik. Wis remuk. Piye to, gak boleh ngono kuwi mimik nak, mimik Tik. Gak sopan iki, gak sopan. Oh, Ene bae kok iso. Yo ora nek ngono iki ngobek diraup iki lho. ayo nembang yo. Nembang. Oh, pawur. Yo roh meneh aku rong adus gitu ya. Ya ngilani ah, Yo nembang. ngengek kung cawik barang. Ayo nembang. Ya nebak. Ya niki nembang lagune nganu ciptaane Mas Akbar mawon. Napa? Wah, engko goro-goro wae. Alah nyapa gak saiki. Goro-goro to. Alah, Permintaan sih oke minangkani sih. Oke. Napa? Permintaan sih oke. Permintaan apa? Lewung. Oh, iki warga kene kok permintaan. Hah? Liyane napa Mas? Liyane Lewung sing gamelan lewung. Apa sih apa ke? Napa Pak? Tekonono. Pripun? Joko Tingkir. Joko Kendil. Oh, Joko Tingkir. Joko Tingkir lho Mas. Kuwi anu permintaan ben bengi mesti enak. Pripun iki Joko Tingkir apa lewung? Monggo nek Lewung permintaan mawon. ke Joko Oh Tingkir. nggih. Joko Tingkir mawon nggih. Manut. Oh nggih.
Mas Victor. Ayo Mas. Nah, Kayak dek iki. Apik dek iki. Rock and roll deh ini. Anu Mas Dalang niki wonten panyuwunan. omong ning sampeyan. Nggih. Tak omong. Niki wonten panyuwunan saking Bu Sri Waras. Bu Sri Waras. Nggih, nyuwun oh diinggah nih. Oke, Monggo Bu Sri. Wah. Pundi piyantune? Bu Sri. Bu Sri Waras. Nggih, Bu Sri Waras, monggo. Dinarep wonten pepanggungan, monggo. Monggo Bu. Monggo Bu. Monggo Bu Sri, monggo. Kula katuran pinara wonten panggungan. Bu Carik, sekalian nggih. Monggo Bu Carik kalian Bu Sri sekalian. Monggo minggah wonten pepanggungan sesarengan. Nggih. Monggo. Monggo.
Monggo Bu Sri. Ngatur terus lompat itu. Monggo. Monggo. Bangi terus. Ya, terus. Terus. Tebak. Nah, alon-alon mawon Bu. Tok. Wah, niku. Nah, Bu Sri Waras niki. Nggih. Jumeneng mawon, mboten usah nuruti pektor. Terus Lagi kula pondhek terus jenengan teng ngandhap keco. Nggih monggo Bu. Katuran napa panyuwun napa? Lali janjine nggih. Oke, siap. Jenengan nggih sing nembang nggih Bu nggih. Jenengan piyambak nggih napa di Oh nggih direncang monggo pilih salah setunggal. Monggo. Jeng Salindri nyun sewu. Oh monggo nggih. Lho, Pak Pur ning ndi? Ya. Lho dagelan. Nggih, direncangi. Gak apa-apa alon-alon. Gak apa-apa kan. Nggih, Bu. Nggih. Lali janjine nggih. Aja janjine. Ja. Ayo digedrok nih, Gedrok ya. Cedak. Dung pempek. Rak. Suarane. Rek. Iya. Yuk. Apik men suarane. Lagu ini untuk teman-teman Ranusia Desa Sawi. Oh, Bersama Ibu Kades dan Ibu Kusuma Fahri Bujarwo. Pimpinan Senam Lansia Sawi Buengar. Ya. Lagu ini ditujukan pada semua penduduk Desa Sambi. Amin. Terima kasih Amin. kepada Pak Kades dan serta perangkat desanya
Masuk. Dino minggu sesaniku. Ya. Jajane kowe nang ndi panjenenganku sajak nyupriani Hatiku sutsana kowe kancan karo wanita liya. Joget dulu. Ya. Matur suwun. sami dalam swanten mugi padalah Nggih Bu, luar biasa. Lega-lega Bu. Luar biasa. Dipegang miki. Cek. Wah, nggih. Suantene sae. Wah, jen cengkoke jos. Ora Awo. ciri khas kok Ciri khas nggih. Tur anu solahe luar biasa. Oh, solahe pripun, Mas? Ono kadung joget. Wah, Oh, iso poyo enak. So enak ada goyangane. Nggih, Mas Akbar. Dibacot nih. Oh, nggih. Monggo dibacot. Dek Sinta. Dek Sinta. Yo. Sepati, Cah. Asik karwe. Wilujeng dalu Dek Sinta Widya Palupi. Sugeng dalu Biyung Cange Mbak Yulimbo. Amin. Amin. Jengke wong donga. Tunggu kok amin. Tembang. Oh, Bang. nggih. Monggo. Niku wonten napa Mas pamundhete? Liwung. Liwung. Oh nggih, liwung. Pamundutan lumantar WA. Oh, sinten Mas? Ya tidak mau disebut orangnya. Oh, oke, siap. Nyamar mboten? Hah? Menawa transfer. Nggih, transfer niku. Nah, nggih. Yuk, monggo, Cok. Lewong anu. Lele. Anu digarap langgam sih ben bidon Oke. Nggih. Mangga yuk buka celuk. Mangga. Ya. Ati rinten siang dalu inaraban cingareka ngundang rasa tumetesing kalbu
Lanjut. Sedepan kita ratu Merengas liratu Gajah sisihku Mugi Gusti Tarik, Mas, yo. Awas. Astaga. Juga. Terima kasih Dek Sinta. Mas Victor mau Nggih. ditutuk neneng nggon Goro-goro. goro-goro. Siap, nggih. Mas. Pelok larase. Duk, piye iki ceritane sih dawa Wahyu Senopati request pamundhut saka Bapak Lurah ngono mak. Ditutuke cawi sesaji kareben ora kena dukane ingkang sinuwun ngono ya mak. Ayo tak derekke yung. Tuku sing dumaku melon mangambar selaning krana